Libas iki dulur tas tak take over teko Bondowoso. Kemis wingi iki. Lah saiki dina Sabtu. Langsung tak coba. Alhamdulillah langsung koncer A. Lah iki ono tip dulur teko aku. Lek emele cendet iku. Video ini dipersembahkan oleh Halo Sobat Kecamania Nusantara. Jangan lupa subscribe. Halo dulur-dulur cendet mania senusantara. Jenengku Dani Otomotif. Aku sing duwe cendet jenenge Libas. Libas iki dulur tas tak take over teko Bondowoso. Kemis wingi iki. Lah saiki dina Sabtu. Langsung tak coba. Alhamdulillah langsung koncer A. Libas iki oleh take over teko Bondowoso. Teko online Facebook. Lah tak delok-delok tak pantau di sini di Facebooke selama rong minggu. Kok ketok sering koncer ngono iku. Akhire tak hubungi wonge, terus tak takoni regane barang kok intine aku nutut lah ambek regane cendet Libas iki. Akhire transaksi dadi dikirim nang Malang lewat sepur. Lah pertimbanganku oleh manuk iki sing gara aku kepencet iku maine satu titik, durasi kerjane iku ngefull. Tonjolan iku, tonjolan koyo jangkrik iku banter. Suara-suara sing cilik-cilik ngono iku. Iku sering ngetokno krak-krak-krak, krik-krik-krik-krik ngono-ngono iku. Ya kaya kenari barang, labet. Settingane hariane iku penak. Wis gak aneh-aneh main nganggo jangkrik tok. Dadi isu jangkrik 5. Terus sore 5. Wis main ngono tok. Lah lek aduse iku dina iki adus. Mending gak adus, terus menininnya adus, berarti sehari mandi, sehari enggak, hari berikutnya mandi. Wis main ngunutok, terus kemarin lek panik katini lomba, kati lomba hari min 3, iku wis gak ditokno, gak dicaringno, main dikrodong to di juru oma, hari kedua didusi, jangkrik isuk 5, awan 5, sore 5. Sampai lomba wis. Lah soal jemurane lek isuk ngene iku mulai jam 7 dijemur full krodong sampai jam 9. Baru diyupno iku dalane nek teras dibuka. Krodonge dibuka sampai jam 12. Kok ditutup krodonge baru dilebokno nang omah wis. Lale ngatasi pekoro dalto iku teko aduse. Aduse iku tak dusi sampai kelumus, sampai jedindil. Ya wis iku tok wis. Lah di omah iku ana cendet kabeh papat. Lek ndele iku bendinane iku wis tak jejer ngono iku, full krodong jejer. Soal lombane iku seminggu sepisan. Dadi bergilir lah. Mari iki ganti iki ne, ganti iki. Nah terus le ngatasi over birain iku
mengandalkan adus. Aduse iku biasane sehari pisan iku malah dadi tak gawe sehari ping pindho isuk ambek sore. Soal jangkrike ya tak sudo. Biasane 5 iku saiki tak sudo lepane kebraen. Lah iki ana tip dulur teko aku. Lek mele cendet iku berdasarkan pengalamanku, tapi kan beriyo macam-macam pengalamane wong dhewe-dhewe. Lek menurut aku iku cendet sing ketok apik iku paruwe, cucuke iku tebal. Nah, terus mari ngono. Dodone rada megar. Jarak tubuhe, postur tubuhe iku dawa, gulune dawa. Iku insyaallah suarane api. Ya wis dulur, ceritaku mek ngono tok iku mangke sing iso tak sampaikno. Semoga bermanfaat untuk dulur-dulur cendet mania senusantara. Salam jawara. Video ini dipersembahkan oleh Jangan lupa subscribe. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa like dan share. Tonton juga video-video lainnya yang telah kami sediakan untuk Anda.